Sak suwe langsung sikat. Oh sing bagian jedhuke ra ono. Aja ngalamun. Mas Reza ayo. Mas Reza. Oh wis. Yo. Yuk, angge orang-orang langsung dinas biar mantap sikat. Hey. Kata bajune potong aku nangis ketibana ondong ronda tak kira kawan barang tak wale anake sak kendang pancen aku wis rondo tua takku limo aku iso digorak wale kaya goreng telo sapi man ala rakati mas anak limo gitu bapake Wage orang-orang melok gawe melu ngomong itu rondo utune ompong duwe anak utele padha Aki orang-orang melu gawe melu ngomong anak limo ake mangane penting mbok nek ake tak gede jaman semono waya kawin nang barong ya Mas Reza Kurniawan sing ego amplop ake tenan entuk duit karung-karungan nanti sing akeh sing padha kelangan ayo le najan nondo beda bapake angge orang-orang melo gawe melu momong rondo-rondone ompong duwe anak sagede kiko Aki orang-orang melu gawe melu ngomong anak limo ake makane penting mbok nek ake transferane tenan banyu moto aku wis ketiban ondo anak isu kanda apa aku wis rondo tua anak limo bisa diwala oleh kaya goreng telo sapi mana larang ragane mas anak limo ayu rupane angge orang-orang melo gawe melu ngomong rondo-rondone ompong duwe anak sagede kiko Aki orang-orang melu gawe melu ngomong anak limo ake mangane penting mbok nek ake transferane zaman semono waya gawe naga bal-balan kamu rame tenan nganti akeh sing padha kelakan lawan dodo-dodo wae mas najan dodo ayu rupane Aki orang-orang melu gawe melu ngomong inti rono untune ompong duwe anak asa gede kiko orang-orang melo gawe melu ngomong anak limo akeh mangane penting mbok akeh diragate bajune moto aku nangis ketiban rondo tak kira prawan bareng tak rawin anak esuk kandang apa jadi aku wis rondo tua anak limo anake aku cek bisa diolah oleh kaya goreng telo sapi mana larang rogane mas anak limo ayu rupane angge orang-orang melo gawe melu ngomong ana rondone ompong duwe anak sagede kiko Aki orang-orang melu gawe melu ngomong anak limo ake mangane penting mbok nek ake transferane Lek jaman semono waya gawe naga bala-bala
barongan Mune rame tenan nganti ndelake sing pingsan amplop akeh tenan ento duwe karo-karongan wis padha kondangan nganti akeh sing padha kelangan prawan padha-padha ayo mas najan padha ayu rupane anggene orang-orang ora melo gawe melu ayo Mas Takim ana rondo rondone obong duwe anak sagede kiko anggene orang-orang ora melo gawe melu ngomong anak limo akeh mangane penting mbokne tran perane ning moto aku nangis ketiban ondo ono tak kira prawan bareng tak kawin anake sakandang pancen aku wis rondo tuwa anakku limo tapi aku sing bisa diolak-walik kaya bolong etoso sapi mana larang regane mas najan rondo beda bapake aki-aki orang-orang melo gawe melu ngomong itu rondo untune ompong duwe anak segede kingkong aki-aki orang-orang ora melo gawe melu ngomong rondo-rondone ompong penting mbok ya ketiragati eling jaman semono wayah gawe nanggap bala-bala mune rame tenan nganti akeh sing padha kelangan prawan padha-padha ae mas nandan rada ayu rupane aki orang-orang ora melo gawe melu ngomong ana rondone obong duwe anak sagede kingkong aki orang-orang ora melo gawe melu ngomong anak limo akeh mangane penting mbokne akeh tirakate ayune moto aku nangis ketiban rondo rondo tak kira prawan bareng tak kawin anake sekandang pancen aku wis rondo tuwa anake limo nanging aku jek bisa diolak-walik kaya goreng telo sapi mana larang regane mas krasa penak jaluk tunggale jaya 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 sari kita betul kalang apa janate chale chala jaya jaya sari kita betul kalang jaya jaya apa janate chale chala jaya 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 nenek baju ning moto aku nangis ketiban ondo rondo tak kira prawan bareng tak gawe cepel sakandang pancen aku wis rondo tuwa anakku limo tapi aku sing bisa diolak-walik kaya botol kloso sapi mana larang regane mas najan rondo beda bapake wage orang-orang melo gawe melu momong itu rondo utune ambang duwe anak segede bagong aki orang-orang ora melo gawe melu ngomong anak limo akeh mangane penting mbokne akeh transferane jaman semono wayang gawe nanggap barongan takone akeh tenan nganti sing ndelok akeh sing pingsan amplope akeh tenan
ono beda bapake anak limo ake mangane penting mbok nek ake transferane terus terang ane rasane digoyang rasa penai tambah gawe rasa senenge durung njaluk kowe diweni potongan tok dikon yo Mas Nada kasih sing eling ama bapak sing mikir tonggo nambahi enak lali nang sapa-sapa sing eling lawang buka silir angin bengi nambahi penak sampai dino tibane mimpi terus terang ane rasane digoyang rasa penake nambah gawe rasa senenge turun tango ya wis diweni motong atok dikon lagi bareng-bareng dilareni sing eling ama bapak sing mikir tonggo aduh wis kepenak lali nang sapa-sapa sing eling lawang muka sing mikir angin wengi gawe enak ane godadakane ati durung jalo ya wis duweni moto-moto ngato iso tangi saben reno direwangi sing eling ama bapak semilir angin wengi nambahi enak sampe nilur tibane mimpi awang sire angin pena sampai nilor tibane mimpi jaya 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 Dike asar waktu jam 3 lebih 11 menit jadi istirahat sekedap.